Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Izzatun nafsi utawi iki iku mertelaaken mulyane awak. Huwa utawi izzatun nafsi iku sifatun sifat. Sifate sifatun istaqarrat kang tetep apa sifatun istaqarrat kang tetep ya kelawan sifatun yaj'alu dadekaken sopal insanu menungso biha kang tetep kelawan sifatun yaj'alu dadekaken sopal insanu menungso dadekaken nafsahu ing awak dhewene insan fi manazilir rif'ati ing dalem pira-pira panggonan kang luhur wal ihtirami lan mulya. Wa sababu haute sebab izzatun nafsi iku ma'rifatul insani oliye ngawruhi menungso qadra nafsi ing derajate awak dhewe insan. Wa samratu haute buahe izzatun nafsi kuata jammulu pepaesan wa sabrulan sobar ala makari dahri nyabari ngatasé pira-pira sandupayane taun. Watarku ihdaril ikhtiyaji lan tinggal mertelaaken butuh maring liyan. Wa ta'dzimun nasi lan oliye ngegungaken menungso lahu maring insan. Wa ihsanullahi lan oliye gawe bagus Gusti Allah ilaihi maring insan. Qala dawuh sallallahu taala Gusti Allah taala walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Walilalan iku kaduwe Gusti Allah al izzatu te sifat mulya wali rasuli lan kaduwe utusane Allah walil mukminin lan kaduwe wong mukmin kabeh. Mula ngendika sapa nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahimah muga-muga melasi sapa Allah Gusti Allah imro'an ing awak-awakan Arafa kang weruh sapa insan qadra nafsihi ing derajate awak dhewe insan. Izzatun nafsi sifat mulyane awak niku nek cara teng definisine huwa sifatun biha yaj'alul insan nafsahu fi manazilil rif'ah wal ihtiram. Izzatun nafsi adalah sifat yang menjadikan manusia membentuk dirinya pada posisi yang mulia, posisi sing terhormat. Wasababu ma'rifatul insan qadra nafsihi. Kenapa manusia bisa izzatun nafsi? Karena sebabnya ma'rifatul insan qadra nafsihi. Manusia tahu siapa dirinya. Man lam ya'rif qadra nafsihi faqad halaka. Sing sapa wonge ora ngerti posisi dirinya maka dia celaka. Wong sing boten celaka tiyang sing slamet niku tiyang sing tahu siapa dirinya. Aku iki sapa? Sing pertama aku iki wong. Makhluke Gusti Allah Ibnu Adam yang sudah derajatnya satu level di atas binatang. Satu level di bawah malaikat. Apabila dia bisa memposisikan dirinya, dia bahkan bisa lebih mulia di atas malaikat. Tapi jika tidak bisa memposisikan dirinya, dia bisa lebih hina, lebih jelek dari binatang. Al-Quran laqad karamna bani Adam. Gusti Allah sudah memuliakan Bani Adam dari segi bentuk, dari segi fisik, dari segi penampilan, dari segi akal, segi budi pekerti, sudah satu level di atas binatang. Tapi bagi manusia yang tidak tahu bahwa dirinya sebagai manusia,
Mboten lam ya'rif qadra nafsihi, bahkan dia bisa lebih hina dari binatang. Nopo misalnya dari sifat binatang yang paling rakus, misalnya nopo umpamane dia paling jahat, pembunuh, predator. Jahat-jahatnya predator, dia tidak mau membunuh anaknya sendiri. Manusia kadung jahat bisa lebih jahat dari seorang binatang predator. Kenapa? Dia bisa saja membunuh anaknya sendiri. Sejahat-jahatnya binatang misalnya, umpamane nopo ayam misalnya, mangan tung ngore tanggane mung wareg balik wis. Wareg balik. Menungso gak tung sing berkat sing gowo sing anu ngesuk ngembet. Kadang-kadang rakusnya lebih dari binatang. Tapi ketika manusia niku mulya, ketika menungso niku sae, dia bisa satu level di atas malaikat. Mulyane malaikat bisa dikalahkan oleh seorang manusia yang hebat. Dan sekali lagi, man lam ya'rif qadra nafsihi faqad halaka. Sing sapa wonge orang ngerti posisi dirinya, maka dia akan celaka. Siapa posisinya? Yang pertama tadi, aku ki wong. Wong berarti sak ndure binatang, sak ngisore malaikat. Wes, secara umum. Yang kedua, posisi yang lain siapa? Misalnya santri. Aku iki santri. Ketika dia rumangsa nek dia sebagai santri, berarti ngerti nyong ado-adoh kang omah, ninggal keluarga, ninggal tangga teparo, ninggal wong tua, ninggal desane, ninggal tumpah darahnya. Perlu nek nopo? Golet kafruh, ngaji, golek ilmu, mencari pengalaman, mencari ilmu untuk bekal di masa depannya. Angger ngerti dia sebagai santri, mesti nang pondok mboten sekepenake dhewe. Kenapa? Munyungan ukur sementara kok, ngesuk nyung juga arep bali. Saya akan pulang ke rumah, saya akan pulang ke desanya, saya akan pulang ke masyarakatnya. Sing pasti akan dinteni hasilnya uli-uliye. Mulane napa ketika nang pondok rumangsa sebagai santri mesti arep rumangsa iya ya nyung nang pondok. Cara hitungan matematika lah. Nyung disangoni nang wong tua. Ki sebulan semene. 2 bulan berarti semene, setahun berarti semena. Lagi gak nyung nang kene kurang-kurang tok. Ukur sekepenake tewek tok, berarti nyong tidak tahu posisi saya sebagai santri. Apa maning misalnya? Posisi saya sebagai anak umpamanya. Oh, aku dadi anak ya berarti kudu kaya kiye wong tua. Harus begini sikap saya kepada orang tua. Atau ketika kita posisi sebagai orang tua, tahu posisinya, oh aku dadi rama, aku dadi biyung, aku dadi wong tua. Berarti sebagai orang tua saya harus begini, begini dan begini. Apalagi misalnya saya sebagai suami atau saya sebagai istri. Oh nyong posisinya sebagai suami berarti harus begini, begini, begini. Man lam ya'rif qadra nafsihi faqad halaka. Barang siapa yang tidak tahu pada posisi dirinya, maka sesungguhnya dia orang yang celaka. Al-hikdu utawi iki iku mertelaken ngunek-unek Allah. Huwa utawi hikdu iku idmarus su'i, nyimpen sifat Allah. Wal hirsulan lubo ngalal idai ngatasé nglarakaken wong liya. Dadi hikdu niku napa bahasa Jawane? Mbededeg lah, wis mbededeg. Dadi ghadab, bendu yang tidak tersalurkan itu namanya hikdu. Kayak bededeg banget, arep jengkel ora wani, arep protes akhire ukur nang arep jero ati pati grusel niku namine hikdu. Dadi ghadab yang tidak keluar, marah yang tidak tersalurkan itu namanya hikdu. Wasababu tawi sebab itu lah nih, ikwal ghadabu ghadab. Karena jengkel tapi gak berani untuk melampiaskan kejengkelannya, maka munculnya hikdu. Wayat banghulan ngenut bureni ing hikdu apa sama nukhisolin walu biro-biro pekerti muharramatun kang dirharamaken. Karena dia ada kemarahan yang terpendam, maka dadine ngunek-unek hikdu nopo bahasa bededeg, bededeg. Maka akan timbul 8 perkara yang tidak baik. Wahyau tawi samanu khisolin iku hasadul mahkudi alaih,
Drengkeni wong kang den unek-uneki sapa ngalial. Sing pertama pasti akan drengki dengan orang sing lagi dibededegi. Wasyamata tulan bunga-bunga Allah bimusibatihi kelawan musibahe mahkut ngale. Yang kedua akan merasa puas banget angger wong sing dibededegi cilaka. Misalnya umpamane ono tiang lagi bededeg banget karo Zaid. Dilalah Zaid kenang musibah, wis jan cocok nes secara bahasa ini, nes kabus. Nikilah sifat yang kedua yang muncul dari hikdu. Wa hajruhu lan ngenengaken ing mahkut ngale, wa in tawaddadahu senajan merdi-merdi demen. Selajan merdi-merdi demen. Sapa wong ing mahkut ngale akan gini kuwau lah ora bombong ngenengaken dicuraken wali radulan mengo nganu saking mahkut ngale istizgharon krana ngremehaken lahu maring mahkut ngale wa takallumu lan gunem Allah fihi dalam mahkut ngale bil fuksi oleh gunem bil fuksi kelawan Allah kagdia bi koyo dene ngrasani mahkut ngale wis pokoke semua yang tidak baik kepada mahkut ngale wong sing dibededegi wau. Dadi hikdu unek-unek niku nggih bahasa sing kepenak bahasa Tinggal Jaya bededeg lah. Jengkel yang tidak terlampiaskan itu namanya hikdu. Wa ifsa'u sirrihi lan masyhuraken rahasiane mahkut ngale. Wa muhakatuhu lan nyeritakaken ing mahkut ngale istihzaan krana ngeguyu bi kelawan mahkut ngale. Wa idza uhulan nglarakaken mahkut ngale bima kelawan perkara sile mayuklim kang nglarakaken apa mabadano ing awake mahkut ngale. Wa man muhulan nyegah ing mahkut ngale haqahu ing hake mahkut ngale. Pokoke men ora milu kebagian. Kala yakdiau kaya yen ora nyauri sapa wong ing mahkut ngale dainahu ing utange mahkut ngale. Jadi awalnya adalah ghadab yang tidak tersalurkan maka akan muncul menjadi hikdu. Ketika sudah hikdu akan muncul di belakangnya banyak sifat-sifat yang tidak baik. Drengki, bangga atau senang ketika dia terkena bencana dan seterusnya. Wa mimmalan iku setengah saking barang ya dulu kang nuduhaken apa mangala dzamil haqdi ngatasé modoni sifat hikdu qaulun nabi utai dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mukminu te mukmin iku laisa ora ana sapa mukmin ora niku bihaqudin kelawan kang akeh unek-uneke. Mulane kadang-kadang ketika niku wau amarah yang terpendam maka akan menjadikan hikdu. Dan hikdu itu akan membebani pikiran. Ketika pikiran sudah terbebani, maka metabolisme dalam tubuh tidak lancar, tidak normal, yang akan menimbulkan banyak penyakit. Gara-gara awal ini, lewi-lewi tiang pun gak ada penyakit darah tinggi, tiang gak ada penyakit jantung, tiang gak ada penyakit kolesterol misalnya. Kok hikdune nemen itu kumatnya bisa dikatakan lebih mudah atau hampir pasti. Kenapa? Bededeg tidak tersalurkan. Beda kalau sudah lepas los itu malah lebih mudah. Orang jadi beban pikiran. Saya ulangi. Ada satu kemarahan yang terpendam yang tidak terlampiaskan maka akan muncul hikdu. Pengunek-unek bededeg lah. Ketika bededeg akan menjadikan beban pikiran. Tetapi ketika pikiran sudah terbebani, pikiran merasa berat, maka metabolisme dalam tubuh tidak akan lancar. Inilah awal sumber dari banyak penyakit. Mulane cokanangger dokter ki ana mbah-mbah apa kesepuhan mertambah ngene dokter diperiksa ana mriyang niki. Anu nggih Mbah, ampun kataan penggalih. Ampun kakean mikir Mbah, digawe santai mon. Ini usul awalnya Mbah, awalnya begitu. Dia itu ada beban pikiran yang berat, ya sembuh mikir anake, mikir putune apa, mikir mantune apa, mikir bojone apa, mikir awake dhewe.
Akhirnya menjadi beban pikiran dan itu menyebabkan metabolisme dalam tubuh tidak lancar. Inilah sumber dari banyak penyakit. Semindah malih mulane kata ketika dokter, terutama biasanya kan para kesepuhan harus bocah cilik meriang anu kayong jarang nangani dokter ajak akan pikir ya Mbak, mboten niku. Ini biasanya orang yang sudah banyak menumpuk begitu banyak beban pikiran. Anu Mbah, ampun kataan mikir nggih, ampun kataan penggali ini kan ngerjain mikiran nemen, engko malah tambah meriang. Ini asalnya ini. Amarah yang tidak tersalurkan. Jenenge hikdu. Mulane cara misalnya wamane kula nanti sanjang kali lare-lare. Ketika aku lagi jengkel kok kula si gelem ngomahi berarti si open. Tapi ngerti jengkel aku tak jorna tak nengna berarti ora open. Sekarep-karep ngono lah. Ketika bahasane kula gak cocok, jengkel kalau lare atau mungkin kakang tenggriya atau kakang santri atau pengurus, si teko mai. Si teko ngomong berarti si open. Kepengin sampean untuk menjadi lebih baik. Tapi ketika kau kayong bededek wis niki wis hikdu niku wae sekarep-karep ngono lah niku wis bahaya nih. Jadi wong tua, rama atau mungkin guru kau wis bahasane mau karepe lah bodho wae ngono karep-karep. Ini bahaya kenapa kayaknya wis gak pati open wis ngono lah sak jurnal karepe. Tapi ketika esi gelem ngomahi, esi ngomongi berarti esi diopeni. Al hasadu utawi iku mertelaken hasad drengki. Hiya utawi hasad iku taman ni zawalin nikmati, ngarep-arep ilange nikmat nganil ghairi saking wong liya. Wa amma taman ni mithlima, sejanapun utawi ngarep-arep sepadane barang lil ghairi kadhe wong liya iku fayusamma mongko den arani apa tamani ghibatan ing aran ghibtah kepengin. Walaisat lan ora ana apa ghibtah ora niku bimadmu matin kelawan den wodo kuwi ora. Bal hiya baliku tawi ghibtah iku matlubatun den puri. Li anaha krana temen sedune ghibtah iku sababun dadi sebab liktisabil khisoli maring merkoleh pira-pira pekerti alhamidati kang den puji. Walidalan krana are mengkono-mengkono sababun liktisabil khisol. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mukminu ta'u mukmin iku yaghbitu, kepengin sapa mukmin, wal munafiqu ta'u munafik iku yahsudu drengki sapa munafik. Hadis sing kula sampaikan wau siang niku sing dimaksud adalah ghibtah, kepengin cuma bermakna dengan lafal hasad, tapi yang dimaksud adalah ghibtah. Perbedaannya antara ghibtah karo hasad, angger hasad niku ngganua kepengin wong kaya jan duwe sing duwe nyongtok. Itu namanya ghibtah. Misalnya ada seseorang duwe nikmat misalnya umpamane panene akeh. Panene main jantungan sing panen nyong pae lah cak ae lah. Ngganua kaya jangan dipanen sing main pindah menyong niku jenenge drengki. Tapi ketika anak tanggane panene main nyong kepengin banget bisa kaya itu namanya bukan drengki, ghibtah. Jadi kepengin sesama seperti mereka bagus. Yang tidak bagus adalah merebut hak atau nikmat yang ada di orang, ganua menyongkai aja duwe. Ini yang namanya hasad. Padahal al-hasud la yasud. Al-hasudu la yasudu. Wong sing akeh drengkine ora bakal bisa menjadi gusti. Intinya orang pendengki tidak akan menjadi pemenang. Wa asbabul hasad salah satun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.